Wah, mangan enak iki kok. Sapro wis takon tuh sate. Masuk ah. Aku kok suwene nene ora balik-balik itu paling ngondi. Arab Saudi ta yo. Arab Saudi. Nah, iki ra wong ini. Kok nesane sih gini iki. Lah di sate ora miso-miso ora kenem iki. Lah kan jancuk bakul ya kan. Piye? Aku ku mau tekan kono. Kan rame. Yo. Aku santri suwi banget. Sampai resotan ning kono. Lah aku ditekoni. Kowe wedhus tak kebo. Kakakane ra. Lha maksudnya ya? Lah yo, lho aku wong baguse kok ngene kok malah. Lho kowe ku wedhus tak kebo. Ya aku rak trimo ra, Kang. Langsung wong tak cengking tak antem dhedes. Kowe iku salah paham. Salah paham ya, lho aku wong hari ora wedhus ora kebo kok. Langsung tak antem bres aku langsung lunga. Rame ning kono dipisah. Wong ora iso misah aku terus cabut. Iku kowe sing salah paham kok. Ya salah paham piye? Maksudnya bakule ku ngene. Kowe iku sate wedhus tak sate kebo. Ora kowe iku wedhus tak kebo. Lah meneh kene ngono kok, Kang. Iya lho kowe wis ngantuk piye. Aduh, lah terus piye iki? Iku Kok kasusno. Alah kasus ora masalah. Aduh tak antem no. Wis ra apa-apa engko nek kasus iwang nyantem iki. Bang yo kuwi yo. Yo. Kowe nek kasusno iki dikekno. Ancen lah. Iku ku padha aku dengi ngono padha. Duduk pas lapo kowe, Kang? Aku ku tuku sego goreng. Goreng ya, terus. Urung didoli, urung tak pangan. Aku wis takoni, pedes ta ora? Lah sing ngerti rasane sapa? Ya iya lho, bakul nek goblok e. Iya lho bakul nek ngono. Lah wong tak pangan durung didoli. Ya iya. Lah takoni pedes ta ora? Ya aku ya ora ngerti rasane. Ya mending ngono kuwi mending teko. Lambene pebi ta ora? Aku dhewe Lambemu pedes omonganmu ta, Iya.